Semar bojo gani noyo apa Semar cepet Semar padang. Mula samare kamar wis kanggonan. Nek Semar gak laku padha kanggo jeneng Semar. Semar iki garite ning tanah Jawa. Semar iki garite ning tanah Jawa. Semar iki samare wis kanggonan. Semar nek gak laku padha kanggo jeneng Semar. Sampai ini namanya sinten? Aku duwe jenengku Edan Brotokusumo aku Mas. Oh, oke. Edan Brotokusumo. Nek Semar gak ana tembung panglino rupane aja panggling cahyane. Panggling cahyane aja panggling karo tedane Semar. Yen Semar gak laku aja kanggo jeneng Semar Semar. Dari padha sinarita. Lampahe rosan Badranaya dikodi marang Edan Brotokusumo. Sartika yaine Semar nyelak dateng Edan Brotokusumo. Nggih sampeyan dibani Gusti.
Sidato. Oh, ya di zaman kuno piye? Masih ono lah. Nanti dikowan. Tenang iki bisa ndoko. Kan nama orang urut di yang tas biasa Jujur, mungkin doro baik lawat ini ono ini ono lapis ini makin Semar bapakmu bakung gak mungkin ini nama miki aku yo dia mau kono gini yo gak anane percuma nggak ini oke nama nono oke ayo, yen kaya ngono kaya ngomong pertama sampeyan kanggo sikanane Ndara Kresna boten dalani kono purun ben Ndara Kresna boten purun dae ora Ndara Kresna apa napa angkat payame ndoli kok